Ayo turun. Kru masuk. Kru masuk. Ayo, ben minggir, ben jembar badannya. Ayo, badannya ben jembar. Niku barongannya juga no. Sing iki saya di rumah. Iki di rumah, difokus lagi di rumah. Pati nuruti pikir kirane sing seneng dikowarao. Aja pati nuruti pikir kirane sing seneng dikowarao. Awar-awar kodhonge jati godhong keluwe bibire srata. Sapa sing nelan rasane ati kari digawe sak mata-mata. Sapa sing nelan rasane ati kari digawe sak mata-mata. Awar-awar kodhonge jati godhong keluwe bibire srata. Sapa sing nelan rasane ati kari digawe sak mata-mata. Sapa sing nelan rasane ati kari digawe sak mata-mata. Mama genteng sapa nono sangar biar dilapur putih abot enteng lakonono kirane sing